tuku pentol lur, nggone Pak Umar lur. Pentole mantap. Pentole? Mantap. Enak itu. Enak itu, tulisannya enak itu. Ya Allah. Enak kuwi lur. Wes, mau gaji kowe. Iya lah kayak ngene. Enak kuwi. Dan bos. Kayak tukang jagil ya. Ora sing gedhe nekku yo. Sik gedhe nekku kok. Kelo. Jo anake wong ya. Mbak Iis bojomu Mbak Iis. Mbak Iis mau Mbak Lilis. Eh Mbak. Iis bojone Mas Udi. Wah, kleru. Kleru. Kurang L kok. Iis. Yo. Lagi eh bakule payu. Bakule wis payu. Pentole uro. Mosok. Mosok mosok ono rasa pentole, Pak. Yo ora. Iku beda. Nek pentole nggih. Yeah. Pentole ro payu. Oke. Bakule wis. Mbak mboten ngersakne pentol lho, Mbak. Mboten, Mas. Mboten ngersakne pentol. Loh, kok meneng ae to? Ibunya bibine sambel. Apa dong? Oh, bumbune. Kacang ya, Mas. Kacang. Oh, iso ora. Iya. Sito e saus kecap apa? Enak kuah itu? Enak. Ya, dikasih kuah aku. Kabeh? Kulo nggih, tapi mek saus kecap ya aku. Sik kuah kabeh opo sithik. Ya aja kabeh kabeh. Ya sampean ndak dodolan opo, Pak. Iya, Kadek. Kuah titik oke. Sembarang manut aku. Gawer-awer, gawer-awer. Oke, ora apa-apa wis. Wis oke ya. Yo entek, Mas. Kuah titik lah njelok oke. Gawer-awer lho, Pak. Gawer-awer. Amene cukup ora? Cukup. Oh, ngrepoti wong iki. Masuk. Engko pirang ton iki, Pak? 10. 10 ton. 10 ton lho, Lur. Karo bakule. Terus sing saka Galek langsung mampir. Hah? Eh? Yo kena. Gedhe depan yo. Kono saka Alah Dongko Panggul. Mampir rene oleh Pak Umar. Lokasine ngarep SD Negeri Papat kule. Monggo wis ngersakne pentol. Jelali nggo dhuwit. Jelali nggo dhuwit. Sing nggo dhuwit ora oleh. Oleh utang oleh. Oleh utang. Kenapa, Jo? Oleh utang. Oleh utang, Lur. Langsung rene. Wong kene dadi seneng diutangi, Pak ya. Karek lek wong lanang seneng diutangi. Lek wong wedok seneng utangi, seneng seneng diutangi. Seneng utang. Seneng utang apa seneng diutangi? Wong wedok iki seneng diutangi ya. Diutangi. Nek olana seneng utang. Oke, yo. Kita tiliki dong. Usah-usah tak tiliki ning kene, Pak. Oleh pura, Pak, lungguh ning kene. Boleh, Mas. Amet, Pak, yo. Boleh, Pak. Lolor sak mene emang pira ge, Mang, Pak? Ono ku 7.000. Wih, 7.000 sak mene lho. Kayak bakso mercon kayak bakso anu iki. Ndak kalah karo bakso. Gila. Ya. Gila. Kita tiliki, Lur. Baik, ah. Panas sok, Lur. Nah, tidak ana, Mas. Cek anu panas, Mas. Review rasa. Panas, Pak. Yo, setilik, Mas. Panas, yo. Aku bakul mentel, Mas. Panas es dipanas. Yo. Eh, Mas. Masuk. Mantap jiwa. Panas ora. Panas ora. Yo rada panas. Jenenge Pak, duduh panas petasne yo. Langsung diuyup. Dodol es, Bos. Dodol pentol panas iki. Iya. Nek urung rasane piye jelas no, urung kok jelas. Kalem, kalem saja. Piye? Rasane bumbu kacangnya kroso. Kroso, heeh. Pentole dicokot no. Gededen lho. Banget iki. Wes sampe. Rambage. Piye, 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 piye. Piye? Mantap jiwa. Jelas no rasane coba kok mantap jiwa. Rasane enak banget. Eh? Enak banget. Naik kok ngopo? Kayak uyahe koyo. Pokoknya bumbu-bumbunya rosok. Rosok, iya. Enak. Ayo. Lagi buka, Pak, emang, Pak? Ini mau lagi buka, Pak. Biasanya malah orang buka. Orang buka, lainnya, Pak. Duit oke. Okay. Duit. Gue, Lur. Sing, anu, sing pengen bagi-bagi duit, langsung rene. Nggak dijoli pentol, Pak, ya. Tak promosok nih, Pak, ya. Pentol, Pak, pentol, pentol, pentol. Pentol. Bu, pentol, Bu. Pentol, pentol. Mbak, pentol, pentol. Terus. Wah, kayak macan. Nyawangi wong liwat, Lur. Nyawang cewek, Lur. Saya tak tilikane yo. Bisa nyawang rasanya anding. Nyemak cekel napa, Pak?
gak kontekel nih. Lah kok gambar kuwi iki? Yo gak gambar kuwi lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, panas malian. Panas diisi lagi. Bismillah. Panas, Mas. Panas. Panas. Bismillahirrahmanirrahim. Panas, Pak. Ada kok enak tenan toh, Zai? Enak banget. Ya ada dua, Pak, pentolmu, Pak. Pentol iki lho maksudnya. Wah. Gurih, Pak. Enggak enak imbo-imbo iki. Oleh imbo. Oh ya. Tak nang duit e. Wis tak gunggung, Pak. Tak gunggung. Imbo ana. Iya tak imbui. Imbui sepiro? Bak. Bak. Ya apa-apa. Oke. Tahun baru iki rencana arep dodolane, Pak. Tahun baru rencananya panggah ngene, Mas. Libur gak? Ndak, panggah tahun baru dodolane panggah ngene. Enggak tahu juga. Bilingo, Mbak. Mbak ini so Mbak Lilis. Mbak Lilis. Pak. Dengar Bang tahun baru. Ini Mas Diska. Hei, orkes apa ya? Ya orkes gede, orkes geden pokoknya. Siapa sing? Sing ngutang siapa? Mas Diska, sing ngangkat. Wih, mantap ya. Bakul mentolet dari kameramen lur. Sing tukang video iki kocel iki. Kurang dana iki. Kurang dana. Ora ke ngongkon bakul arep ngedoli dikon video. Lho nek wong tuku aja kan. Iya. Wong tuku lho santri-santri kaya ngono kon video aku. Lho enak wong tuku, Pak. Ya, Pak. Aduh. Enak. Yo ngene iki, Lur. Jajan pentol mulai lur. Delo anu, pasar pule. Pasar pule meh dadi iki. Ah, iki pasar pule lur. Dadi mall. Pasar pule. Yo bakul pentol ya Pak. Pak sapa lali sing Mariono apa sapa mantul. Kecamatan Pule. Ini iki. Rata sepi. Kedai mana suka? Kedai ini Mas Deni. Lah iki owner mana suka iki? Iki owner gorengan. Lah iki bengkele Mas Hendrik. Absen. Absen nih. Ki IST yo tak absen sitok-sitok lali ta mode. Ngene Pak Pucu. Pak Maun. Enak tokone Pak Dar to. Enak bakul gorengan. Terus ngene enak Mbak Lumi parfum kita ngiri. Ya iki enak nasi Padang. Ning kono enak bengkel Subri yo ya. Oke. Oke. Enggak. Gini Pak Tono, gini Pak Nono, gini Mas Dian, gini perapatan kanan, gini Mbak Prapti, Mbak Prapti, info, ini nandur kembang, oke, okay. Gini Mbak Berna, info, halo, oke, okay. Ada Wami, halo Wami, Mbak Pres, oke. Okay. Sama mampu ya. Wah, kira Jian. Jian. Imutnya jauh sih. Halo. Halo, guys. Hey, hey. Warung las buka. Oke. Okay. Ayo kira Mbak Ela, masuk leh. Halo. Oke, guys, kita sudah nyampe, guys. Tak absen, sitok-sitok pokoknya. Ah. Kan anak kucing. Kan nyanyi enggak lewat. Lah, kucingnya anu, Lur. Beratus paling. Banyak apa guys? Aduh lah kamu. Aduh. Ngisingan ya orang titus sih. Kamu jegrik. Kucingnya jegrik lho. Orang titus lho. Orang jegrik lho kucingnya lho. Pak udan. Ini sampe lho. Tengok kene. Tekan kene. Udah mulio. Iki sek. Nyapa ini kene. Mulio. Mulio. Aku jaga lho. Sek tak atus ya. Iya siap. Okay. Sholat borah. Yes yo salin. Sholat mas. Iya. Siap. Jangan lupakan. Pokoknya
Iya ya. Aku sholat iki bukane ndongane apa-apa, ndongane sing dipikir lancar. Yo ngawur ya. Gen sukses amin, maksudnya. Amin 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 amin. Sukses ya toh. Subscribe iso yo oke. Iya ta? Yo. Yo sembarang. Pokoke wis benti kenal wong sing kalah. Amin amin. Lah sholat toh. Okay. Tenan sholat. Siap. Ping ingo perang rekan dari dhuwur. Yo apa lu. Kocok grandonge. Wes lur, matur nuwun. Oke. Matur nuwun.